kaya wis ora ana dawuh maneh dina iki. Jenenging Sunarsa Kandhuring Ratun kawula non sendika ngestuaken dawuh Koko Prabu. Paripurna sabdane Ing Agung Prabu Duryudana angel nggahi sabda Pandhita Ratu. Sabda wis ngarani pangucap Pandhita temen Ratu tan kono wala-walis klimah ngendika prata tiyang sak nagari pepindhane Bindha Tirta Kresna tumibana dalan Cang Seta mbaya bisa rasa lumebek. Kondur tiyang Agung Prabu Duryudana mandhap saking gambaran gading. Kawis tinggal saking mandra santi kamulyane.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nduk. Limbo apa, Mak? Alhamdulillah ya ana dina iki awake dhewe nampa sampur nampa kabegyan sepisan. Ayo awake dhewe ngaturke gunging panuwun kang tanpa upama ya ana. Iya, Mak. Akeh banget ya Mak ingkang nyengkuyung awake dhewe. Arep ngomong ki arep ngomong apa? Ya karang ya. Ning ya kebiasaane kudu diaturke, Mak. No. Matur gunging panuwun sepindah menika katur dening panjenenganipun Bapak Haji Saimo. Ingkang sampun paring papan panggenan turta gamelan saprangkatipun. Kuwi ngopo Mak kok ngaturke gunging panuwun? Ing redene dina iki sendang kuwi mau nganakake ulang tahun ingkang kaping 4. Ngono Mak. Senang sendang kuwi mau seniman dalang ayu Jakarta. Lah apa kowe wong Yuja, Mak? Aku ya wong Yuja. Aku mbiyen nek kelingan jaman semono ing Grenes kok no. Lah piye, Mak? Aku mbiyen kan dioyak-oyak nggon pinggir Malyabara ta. Aku njuk ndekem ning nggon sanding tukang slentem kuwi mau. Bubar wayangan tukang slentem ngomong, "Ana apa, Dik? Kula dioyak-oyak kali Satpol PP." Ya wis mulih nang nggonku wae, nggih. Aku tekan ngomahe tukang slentem yo dislentem kuwi mau, nah. Njur dadi kowe. Mula kowe iki weton ngayu Jakarta ning weton nggon Sarkem. Sarkembang, Pasar Kembang. Mula jane kowe iki yo darah ngayu Jakarta, nok senajan kowe kesangsang nang Kebumen. Iya, Mak. Mula yo ngaturke gunging panuwun kanggo pindah menika Bapak Haji Saimo kaping kalih dumateng panjenenganipun Bapak Ki Gunarto Gunatali Jendra. Ing reh sampun nyengkuyung dumateng kadang-kadang sendang ingkang rikalenggahan punika ambal warsa ingkang kaping sekawan. Dene angka kaping 3 menika panjenenganipun Bapak Marsekal Bambang Sulistyo menika sing kagungan sanggar Jatiwaringin. Kowe tau rono, Mak? Tau biyen, mayang ora. Ngopo nonton. Ayo kok menawa panjenengane Bapak Bambang dina iki mirsani nggih matur gunging panuwun Bapak Bambang. Janak tenanan kuwi nek ora peyayi rambudaya ki mau ora bakal cucul nok wong gur ing atase gur diceloroti nganggo SMS ngono lho nok kaya jul transfer ora ta ya. Nek ora saking tresnane karo sendang iki ya wajan mula kadang-kadang seniman sendang nek ora gumregut cancut kebangetan. Kudu gagah, kudu sinau. Mula dalang-dalang iki ora usah mikiri karawitan, ora usah mikiri nabuh, mayango sing apik men payu. Ya minimal payu proposale lah. Ora payu tanggapane ya payu proposale. Nggih, salajengipun Bapak apa Bapak? Akeh banget masalah iki ya Allah, jan masalah. Bapak Gampang Arjono menika nggih sampun nggih matur nuwun Bapak menika sampun dipun berkahi kadang-kadang seniman dalang ayu Jakarta. Iki ugi dumateng para iki Mas Arif kuwi sponsor Sekar Melati kuwi ya nyponsori awake dhewe no. Akeh banget iki. Kuwi ya ana apa jenenge Resto 47 Condet panjenenganipun Bapak Buyar Winarso kuwi ya mau ya berkahi awake dhewe. Ngono, Mak. Kuwi para kadang-kadang seniman, seniwati kuwi ya mau wah kabeh padha nyengkuyung awake dhewe. Turta iki ya ana jumlorot SMS kadang Sinara Wedi, wi Mbak Karin, wi ketua panitia Walet Mas Kebumen, sesuk ya halal bihalal nganake wayang ning Depok ning Bogor kono dalang Eko Suwaryo. Nggih, matur gunging panuwun ugi dumateng Bapak
Jenderal Suparmono iki lho, sinden-sinden aku mau WA karo Bapak Jenderal Suparmono, Kang Mas, kula badhe mayang, badhe nyuwun lagu napa kagem para kadang-kadang seniman kalian para-para sinden-sinden mesake sinden-sinden dereng kagungan beras. Alhamdulillah diceloroti kilo transfer 2.500.000. Heeh. Wi pembina Walet Mas Kebumen. Mula aku nganake lengger ya mergo kanca-kancaku akeh Kebumen ya. Nggih. Mula do guyu iki entuk tambahan 2.500. Ugi saka Mbak Karin ketua panitia ya hari ini ya malam ini ya monitor ya berkahe ya transfer 300 ya ta ya ameh 3 yuta ya transfer karo aku. Aja njaluk ya. Ya mula nggih menika ugi karawan kadang kula Sinara Wedi Mas Sri Kuncoro alhamdulillah wibot-bote Kyai Supriyadi. Rawuh teko nggon padepokan Kang Mas Sri Kuncoro. Ayo karang yo nggone demen karo kadang-kadang Sinara Wedi Sendang mula direwangi rawuh lho Mas Sri Kuncoro. Heeh ta? Wis pokoke mengko kebiasane kon munggah. Matur nuwun menika saking keluarga besar Walet Mas Kebumen. Mas Aris nuwun pangapunten, Mas Aris asli pundi? Kula Krakal Alian Kebumen, Jawa Tengah. Iki kanca Walet Mas Mbak Karin alhamdulillah wis nambahi transfere Mbak Natalia. Dari komplit 3 yuta saka Kebumen. Nah. Saya tidak butuh tepuk tangan. Pak Dalang derek tepang dalem Ibu Kasmi saking Sanggar Cermolaras nggih matur nuwun. Badhe nyuwun lagu pepeling menika katur tuan rumah. Tuan rumahnya Sendang iki akeh banget ya. Ugi sedaya penonton monggo nggih nyuwun pepeling sing nembang Mbak Dani karo Mbak Yayu lho 1.000 nya ora gelem ya wis kesuwen karo duit racek-ceket ki kepiye kene udah ntar suwen kok ya sik engko sik tak maca sike Pak Dalang Sugeng Makarya nyuwun sesideman dibawain dari Ki Sunaryo Hadi Suroto Ketua Sanggar Cermolaras dan Sanggar Karawitan IKG Korwil Tangerang. Iki bolo dhewe kuwi. Nggih matur nuwun Pak Naryo mangke dipun paringi. Monggo disepoti kagem Kang Mas Sri Kuncoro, monggo Kang Mas kula aturi minggah sasana. Wis ndang suwuk kendangamu elek. Aku wis gagas, mesti lucu. Apa enek wong ngendang kok. Sing joget ngetutne pengendang kuwi jane benerne nek bengi ki mau sapa ki Mbak Soko. Wong arep suwuke kok dadak do balapan. Tujune wah jan marai bungah tenan kok. Mas Aris. Nggih, Mas Sri iki jan kula niku pendemen panjenengan lho, ngagum Mas Sri Kuncoro. Panjenengane wayangane luar biasa. Alah, ampun ngoten to yo latihan. Kula mriki tak kira mau ki, lah Mas Aris ki senanti jenenge Kebumen to, Mas? Kebumen, Mas. Oh, lah iki mau tak pikir wayangane iki Banyumasan ngono. Mengke Banyumasan, mengke kula paringi Banyumasan mengke. Tenang aja. Habis ini saya suluk Banyumasan. Nggih Mas, derek Mangayu Bagio kadang-kadang
seniman dalang Ngayogyakarta. Pokoknya nderek memuji muga-muga sing tak jaluk kanca-kanca dalang Yogya ki rukun. Amin. Soale dalang ki nek rukun ki gak apik jane. Tenan Mas. Aku ini enek wong mayang niki serik atiku yo anjane ngono. Ya. Lho niki salah satu kebanggaan yang luar biasa, Pak Saimo sudah memberikan napa nggih papan sing wiyar, wedal sing lodang ki jane nggone pas. Ning nggone apik, gamelane anyar, ki nek urung sing mayang aku ya urung deket. Ya ta? Ora ta ya, Pak Pri. Ora ta ya. Tenan. Sesuk bar jenengan gilirane mriki kula. Siap, siap. Nggih, mumpung duwite Pak Saimo iki ora entek-entek. Mula nek kadang-kadang sendang mau ki do bahas utawa do ngrembug bar perkara probeyo iki Pak Saimo mung mesem. Lah kok nyepelekne wong sing di omah ya ta. Mula mangke nek entuk sumbangan-sumbangan ampun dienggo liyane didum kanca-kanca dalang. Ya aduh. Nggih, mergo dalang sakniki do meringis. Lah niki do guyu kabeh niki lho. Guyu kabeh niki, meringis kabeh niki ya. Niki ndelalah ya diparingi udan Mas. Nek mboten ngono sore wau komunitas niku pun meh blek tumplek mriki. Berkah Mas Ri. Berkah niki nek mboten dongane kadang-kadang sendang urung karuan udan. Nah, nggih. Wong niki udane udan tangis, muga-muga ketutup biayane. Asline nggih niku. Asline nggih niku. Awalnya udan tangis terus udan banyu. Ning mboten napa-napa Mas, estu kula remen saestu. Jadi ketika kanca-kanca niki nek sasi ajeng ruwah poso niku do nanjake. Sing maune kadang-kadang dalang sendang kaya Pak Pri kae ngemsine laris. Mas Edi ngemsine ya laris. Dadi saiki ditanjake mumpung nganggur. Iki tak arep-arep lho, kadang-kadang sendang ngisi ning nggonku ngono kapan. Lah, Tenan tak arep-arep tenan. Sementing sing mayang ora Pak Pri. Soale ngarani niku nek mayang. Nggih Mas sing baku pokoknya nderek mangayu bagya ya Mas. Pujiku kanca-kanca sendang sing penting do rukun biasa nek jenenge napa nggih udur bab perkara iringan udur bab perkara lakon niku pun biasa. Ning nek dalang-dalang sakniki ora mikir lakon. Mas Bedui mikir lakon, lakone ya ngono kuwi terus padha wae. Dadi rasa dipikir. kula asline sedih Mas Ri. Pripun? Sedih kula asline. Pripun? Ora kok saben-saben piyai mesti kok ndongake karo dalang-dalang sendang do sing rukun, jane iki enek apa? Lho, Dongane kok sing rukun terus ngono lho, iki enek apa asline? mboten estu. Dalang niku nek kon rukun niku angel. Jenengan manggolek to. Lah nggih. Mergo dalang niku pengarep. Lah wong ngarep kok dipimpin ora iso. Berarti tegese ngeten, rukun dalam arti niku rukun kesayan Mas. Rukun guyub ngene iki pun termasuk rukun. Raketang atine do suwa, enek sing gelo niku lumrah. Nggih. Kaya jenengan iki mesti engko sesuk pirang dina kas ngono ya gelo. Ngene iki wis biasa. Tapi alhamdulillah Mas Ri, jan supportipun para kadang, tuwin para pandemen wayang kalian sendang malam ini luar biasa. Luar biasa Mas, saiki seniman utawa kanca-kanca dalang sing do nyawiji ngumpul niku mung nembe sendang. Dalang Solo niku mboten enten sing do. Mbiyen tak gawe sing jenenge apa kae? Gulang Jaya. Ya toh? Saiki ya wis ora do rukun. Ya kuwi Mas Pri kae pentolane kae. Angger badan. Lah saiki nek nyuwun sewu lho Mas, awake dhewe niki seniman niku paribasane napa nggih? Iso adol terus kulak ya toh, adol ya sak geleme. Dae seniman niku paling merdika lho Mas, teko dikeki sugata sing luar biasa. Kaya ngeten dalu ngeten iki ora cukup nika konsumsi dikeki udut nggih to. Seniman niku kurang apa, mulih cek disangoni. Nah, betul. Mula sing do duwe gaji kaya Mas Edi nek sik nampa sangu kebangetan. Ning kula takon saniki. Lah jenengan mengke nyangoni mboten? Lho,
Lah nek aku wis wani rene iki jelas. Ya ta. Sampane ra ngerti. Itu dia. Niki amit nyuwun sewu tenan Mas. Jane niki kan cara wong pegawe niku ora long weekend ya. Liburan. Aku iki kudune liburan. Lah Mas Pri niku ndek wingi udakara 2 hari kepungkur mara wanti-wanti. Sampeyan kok nek ora rono, Pak. Iki dana sendang iki ora bakal cukup. Lah kok ngrantes kae. Ning ndalah aku mau tekan kursi ngene iki Pak Saimo meling Pak mengke mboten sah ninggali napa-napa kabeh pun cukup. Nggih. Wah. Soale dalang niki Mas Aris niki serawunge jembar ngerti WA transfer. Kula krungu melu ayem. Aduh. Tapi aslinya Mas Ri, Mas Haji Jupri ini tak kongkon. Mas sewano Mas Sri Kuncoro nguruweso Brambang. Nangiso ning ngarepe Mas Sri Kuncoro. Proposal kekno. Tak ngono kae. Ora apa-apa, Mas. Oh iki wis biasa. Kula niku pun lumrah ngeten niku. Wong proposal niku kan mboten terukur kalih materi. Lah kula mriki niku termasuk saya nyumbang proposal, Mas. Niki kadang-kadang komunitas sami rawuh sedaya. Matur nuwun para komunitas. Kula wentahe kanca-kanca sendang pokoke nderek mangayu bagya Mas. Seneng tenan, kula seneng estu. Malah kula arep-arep kok kula arep-arep kapan do ngisi ning sanggar nggen kula. Mengke sanggar nggen kula niku biasane nek poso niku tiap malam Minggu wayangan. Nggih, monggo. Niku golek dalang-dalang sing gratis. Nggih. Pokoke kula wayangan niku nek kalih Mas Wimbo niku wiwit bar traweh nika terus wayah sahur kula ken Bali mergo do masak dhewe-dhewe. Gitu. Nggih. Nggih, estu pokoke sendang kudu ngisi nggen kula ya Mas. Mungkin diatur kalih Pak Pri. Oke, dalang niki dalang kabeh sebelah kiri niki. Nggih. Dalang kerusuhan ya ono. Wong dalang ning Jakarta ki ora enek sing dalang mikir bayaran. Betul. Kaya panjenengan barangi nek dalang wis wani ngadep ning debok dadi enek kekurangane ya tanggung jawabe dalang. Ora enek pengendang kok nomboki. Ora enek wong ngempul nomboki ya dalang, Mas. Niki kenapa? Kula ngeten mawon nggih. Menghibur para rawuh sing sampun rawuh monggo. Alah jenengan iki yo Jakarta ki wis biasa nek karo aku, Mas. Jenengan lagi lungguh wis lucu kok. Lucu. Enggak, nembang. Nembang apa? Li. Kok li kok guru-guru netra. Aku ora tau sesideman iki lho caritane kene. Niki enten sesideman iki panyuwunipun nggih. Ya mumpung enek sakne. Mas Sunaryo dipinang kali ke Mas Sri Kuncoro. Wah, jan elok tenan. Dalang Brimob. Karo Mas Kelik Biyen aku kelingan Mas, jenengan mayang neng Sunter nganggo tendaku, wayange sundul tak ongkek tendane. Heeh, jaman kae ya Mas. Jaman kae lah nggih. Jaman kae mayang sik bayaran 750. Ngaduh. Sakniki niku kula obral kok Mas. Wong sing arep nanggap kula nek perlu tak DP-ni sik. Waduh. Tenan, elok tenan. Wiwitane pas mboten Dik? Ora pas yo mbuyak. Mburi ora mudeng. Ora pas dadi. Anderek sang peke. Ora kaya suarane jos. Priya bagus kang olah budaya. Suara mayangi suarane malah elek Mas. Sowan menyang kota gedhe yo penggemare kae lho. Bendara terus yung selendang kuning kang saking ukir
swara kurang premana ning wasis angungrung angungrung marang bendara Sulistya pijer ngincangake alis terus tresna sesideman. Tepuk tangan wae ora. Apa? Kowe senengamu aku arep ngajak ompake kok nyapa dadak ndungdat dangdut ndungdat dangdut. Sing nembangi aku kok diangkrik tenan. Jan niki wis kaya adiku lanang Mas Wimbo. Rombongan kula niku nek mboten enten Wimbo kalih Natali niku kaya sepi. Heeh, kaya jane umpama ora mangkat ya malah seneng wong. Sangune dobel masalah. Monggo lajengke nggih. Luweh becik patenana timbang pepisahan Pringya Kang Sulistya nak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat insane alis kewawahan landang resani atiku nadyan wasling serius aku isih mampu ngadeni solammu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga andrimpo Monggo kagem keluarga Walet Mas Mbak Karin Bopo Parmono urip ana kota gedhe Lengger arep joget to kono. Hah? Ayo, ndang.
Mas Ri. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Nah, iki mau tak artakne Pak Pri iki jare kon gekne dalange. Yo panitia. Alhamdulillah jazakumullah khairan katsira Aja matur di- nuwun. Aja didelok isine ning nek tak sawang cukup nggo kanca-kanca iki kabeh. Matur nuwun nggih. Iki langsung tak kantongi tak inceng siki. Ya wis terserah pokoke Ya, mawelinge matur Pak Pri nuwun. ampun digekne kula Pak mengke soalé kanca-kanca sendangi nek celometan ora patek apik. Nggih. Pokoke sehat selalu nggih. Matur Salam nuwun kagem Mas sedaya nggih Kunjoro. Ya sehat-sehat matur nuwun. Allah. Alhamdulillah rabbil alamin nggih. Jan wah jan pokoke berkah barokah Mas Kunjoro nggih.